Lah kayak lho. Wangi, boten wangi. Lho, menak njaluk energen. Jarene lek apa jenenge esuk tangi turu langsung sarapan isin. Ora yo. Mang sumpah ho. Sumpah lek umune mang pas periksa mang. Nek tangge ganjel teng. Mun isin apa ndak? Iya, muni ya. Aja ngono no. Mun isin apa ndak? Aja ngono no. Isin apa ndak? Ya, wis Nyapa ora lo masamane yo. Kajarekmu isin tangi turu langsung Tangge sarapan. ganjel esuk. Ndak kok ngono to? Ngono iki. Berarti menok ndak nganggep iki nang omahe dhewe. Iya nih Kak, Mbak Bu. Lah kene nyapa isin? Boten wis ngono gara-gara. Aduh. Dalek umune isin, nanu tangi turu langsung sarapan. Masuk mun isin. Heeh. Oh, piye to sayang? Parah. Berarti sampean ndak lahir batin no karo ibu. Raten, Bu. Boten iki ndamel ganjel lenjing. Ya ngono to, damel ganjel anjing kenapa kok tetap mun isin? Boten, sawane gara-gara dhewe. Aduh. Tak adem sak toko-tokon lho. Ya aja to. Sama to aja dibarem sak toko-tokone lho. Lah ibu terluka lho lek sampean muni ngono ki. Boten, Bu. Sumpah terluka. Mesti sawane gara-gara dhewe. Aduh. Ah, demi mana nih? Ibu no. Parah ono iki. Ibu sedih lho. Leten, Nduk. Iya. Ibu sedih lho sampean muni isin ngono ki. Iki ki nang omah-omahe dhewe lho kok isin. Arep sampean ning sumur udo ora apa-apa lho. Ini omah-omahe dhewe. Ngono no. Omah dhewe ndak pareng muni isin ngono ki ndak pareng. Kok muni isin ngono ki ibu kerumangsa gagal lho dadi ibu. Boten, sampean niku gara-gara. Nyapa iso aku lho mang atuk muni isin. Ora yo. Nangis lho. Ya iki lho. Lho saroh mang. Ora lho nyari. Tangi turu langsung sarapan lho lek beli. Sampean cukup ngopeni anake lho ibu wis marem. Kok ketambahan muni isin barang ngono kuwi lho. Kok iso ngelengong murup ini irungmu, Bu? Irungmu iso ngelengong murup. Ibu terluka, sumpah. Wah. Napa tuh? Ini kadang yo rumah mateng ibu suwi lek masak ngono lek muni. Muni sapa? Mang. Lek masak suwi ngono, atasi nek, wah kesikat. Raimu kuwi disikat wong tukang adu-adu. Yo ora. Lek muni ngono atok ano. Mending ngono tenan apa ora? Iya. Aja lho sayang. Ngadu-ngadu banget jane lho Mamae sampean. dhewe iki ndak pareng muni isin ngono ki. Wong urung ibu urung ngecopne ya sampean ngecopne. Ibu wis anu ngono. Parah sih lek menurutku. Lek menurutmu, Bu? Usane sok omah dhewe. Aja. Boten. Disi ngejak ngekos ngono. Sapa lagi jane? Gara-gara dhewe kok to. Sapa sing ngomong? Boten, Bu. Sumpah, Bu. Hei kuwi lho nangis lho anak kok. Terus sampean Enggak, sumpah. Yo ora. Wis sampean ngekos ibu melu. Heeh, ora. Ngekos nanti no awan. Sapa yang ngekos? Yo, Dina nangis yo, ndak ora balak-balak tok. Di anu, dotek wis tae diinjek nih iki. Kae, dotek aduh, dotek ngangker. Aku terluka apa? Ya. Di dijukan ono. Dotek no. Ya, betul sih. Ya kuwi lah nek nangis iki jenenge. Kayak petir menyambar. Iki lho nek nangis. Dotek ta. Pak Eri. Pak. Anakmu arep ngekos iki lho. Pak. Alah boh, Pak Eri barang padha aku wis tak ngekos pisan ae. Biar ngekos dhewe-dhewe urip dhewe-dhewe kabeh. Sarung ibu ngekos dhewe. Tas pijet Sarah iki mang. Jere menok awake kesel Sarah tas dipijetne. Atau yo tas panen ngusungi gabah kae lek. Oh, Nduk. Tas derep sampean Cahayu. Heeh. Pak Eri. Ngekos.
Parah sih lek menurutku. Sopo sing ngomong kok mesti sampean. Iya, iso budar ngekos dhewe-dhewe iki. Jirike ning kene isin lek tangi turu langsung sarapan. Iki aja geger. Oh, krep dhewe sih lek menurutku. Kira-kira pinter. Pinter ya. Oleh pira Sarah mang lek usengi kapan? Montar brodolan kae oleh 20 kebo. Ruan ngono. Enggak iki lho. Mboten nak, mboten ngekos. Ben menok dhewe sing ngekos. Nduk nang kene karo Mbah Bu ya nak ya. Nggih. Bu adus Bu, aja nyete-nyete Bu, lek 200 Bu. Iki ke sawah ngono Bu. Ora aku ora kondi. Iya adus dhisik. Oh, urus sedina nang pahal. Nyapa? Kepuke. Lah ora ndek kegiatan no. Heh? Sarapan. Apa? Sarapan. Sarapan apa? Iya. Ya, sarapan apa? Berdiri Mbak. Jan ke jam piro mah bengi? Heh? Jam piro? 12 apa jam? Lah melek ta. Ora sarah lho. Lek mau melek subuh ngono. Jam 3 aku nang. Malah. Dino iki mangga mbiyake ora jane lek kesel ora. Lha terus. Krungu suara bapakmu bapak. Enggak. Jajuk. Aku takku ngrasane aku. Aku jadi Ngono iki Sarah jale. Nesun nurun awakmu ya tak Ibu. diangke ngamu yo nurun raimu kuwi. Lah kowe kan gopo nesu, bah titik nesu aneh wong. Kapan yo? Ya ben dina bah titik nesu. Kapan aku nesu? Kapan? Kapan aku nesu? Aneh. Kapan aku nesu? Biasa. Warak ngurusi kowe nesu. Alah. Kapan nek ku nesu? Jajang. Kowe tahu ta tak nesoni kowe tahu? Dina wong nesu. Raimu kuwi sing tukang gawe perkara. Ya siapa aku? Tukang gawe perkara. Cuman aku. Ya ben seru nih Pak Badung ngomong tenan Pak aku nyawa kayak sulap. Di rentalnya ini kena ini nggih kasti, ini nggih bal-balan, ini nggih poli. Ireng-ireng ngene ya Bu. Tak tukok ning klambi anyar kok. Lho. Tak tukok ning klambi. Penguin to. Tapi apik ya. Tuku tisu ya entek 100 lho peh parah. Cangkemmu antak mek tuku tisu ae lho. Lah iya. Aku kae ding tuku klambi tak piro jajal? Piro? 300. Kan dana konduran. Dana konduran matamu jujak kuwi. Lah piye? Konduran. Nduwurane macet total kena. Anu Lockdown. iki kena perang anu, Nduk, enek perang dagang. Kuwi anu Amerika. Cina karo Amerika iki perkara tas iki. Tas Sujukno apa lho? aku ora tau tuku tas Hermes. Oh, Hermes. Tasku terima jalin kae ning pasar. Tenun. Meno ido menane tas. Endi? Tujuh kira tuku. Oh akeh kae. Dhuwur kayak putih kae sing ketok sitok. Masa karo moto gitu. Heeh. Alah. Aku wis urut didelik nenek 3 apa 4 nang aku ro. Menok tuku tas 105. Kuwi. Wingi sari. Apik kuwi. Loh. Kuwi tak golek iki arepan. Kene jero ki jajal bukan kuwi anu lemari bukan jajal. Golek enek. Wah. Endi? Ada yang ngarep susu. Susu. Sampun. Cilik aku mbiyen apa nakalane, Bu? Iya. Tak sowan ambil golek panganan. Heh? Tak sowan ambil golek panganan. Jegur-blegur. Ora tau roh aku kowe nasate. Lah iya. Esuk mulai sore. Lah ya tapi kan aku katok kecilik Jawa. Ya ora Jawa tuh ya krana keadaan ndi. Keadaane piye? Keadaane semrawut dompleh-dempleh. Alah, tuku susu ae kangelan ndi. Lah susumu metu anu no banter ngono jeremu. Nyapa aku Jawa. Kowe nyusu mbiyen anu ndi, umur 6 sasi, lagi nyambung susu. Bar karo tengah tahun wis emoh. Kok sape? Emoh pendak kuat ya. Susu anu lho formula lho. Lakto anu dekolgen. Apa to? Kok dekolgen apa to susune? Prenagen. Prenagen iki wong meteng. Aduh. Laktogen.
tak arep tauran tak delok jaranan bapakmu ning kiping ora sudi aku. Ning ndi? Ning kiping. Lah Sarah ora ajak delok jaranan. Ngapa ndi? Emang turu ngono to, Bu? Pak. Ngantuk aku ndi. Awakmu? Lek bengi lek krungu Sarah nangis ndang mlayu rene aja glempang e wong. Aduh. Aku ya rene no. Lah nangis jam 12 moro-moro jam 3 jane piye, Bah? Lek jam 12 aku ngene keturu kepatile. Mang esuk ya wis nek gejelan apa? Mana arep ngekos. Mana arep ngekos. Pengkos. Ki terus rumah sane ngekos sing Tuh, dipangan opo? Bu ora roh aku dhewe yoga. Kan ngekos dhewe. Ini pengen ngekos dhewe tok. Tapi sarung ning kene ae. Karo kowe. Heeh. Ben Iya nih bener. aku tak baturane menok bengi. Heeh. Ya nak ya. Sama nek ngekos tak baturi ya pecah-pecah ning kene ya. Loh. Kok iso kok dekne koyo ngono ki piye to, Nak? Ndak rawan. Masa? Nurun ibuke gopok nesu. Pas titik nesu. Raimu mang jelekmu nurun aku, saiki nurun ibuke jare cangkem iki cangkem jaran apa piye kok mencang. Ya ora to ya awas Ya jare. nurun raimu kuwi. Cak. Bapake raimu kok. Diluk-diluk nurun aku, diluk-diluk nurun menok. Lho, mriki buka-buka ora ki ya. Enek apike nurun jangkengamu. Iya nah dhewe ya. Iki lho kaca. Ora anu tengok ligo. Nyapa? Tak omongi. Nyapa? Wis to ligo. Nyapa? Saiki muni matur suwun kabeh harus nonton, harus ndelok video iki. Sudik kere, ndelok ya kono ora ya kono wong ora oleh apa-apa ta aku iki. Beh, iki wis meh lho konduran. Tenan. Iya. Paling Cangkem kurang aja lho. sesasi, suwi-suwine ning Lah, sasi. ya, Loh, Di. keke kan 3 sasi to. Saiki arek 2 sasi karo sesasi, Kang. Lah nek ini matur nuwun tangane piye? Iki ndelok yo Gus Idam Prabowo bareng. Lah biyen dicoret saka Gus Edam yo karo endi? Es apa? Es apa? Es apa perkumpulane Gus Idam iki. Sabilu Taubah. Oh, ST yo biyen dicoret wong aku dhewe ora tau teko. Ora tau ora to? Iya. Loh, Biyen. piye lho iki? Lah tak ngaji jati diriku dhewe iki. Ya wis. Lingguwa lho iki. Ngapa lho, Dik? Muni matur suwun. Ibu ki kesel lho. Ngandha mek muni sing Matur suwun. mangep cangkeme tok. Matur suwun. Matur suwun. Sun. Bolo. Halo. Ah.